نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Salajengipun kangge istiqomah kita mewiridkan burdah, monggo kita lanjutaken kalih waosan burdah. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahami ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya salli وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا خير خلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, alhamdulillahirabbil alamin. Kita sedaya dalu punika saged makempal, saged rawuh wonten mriki Masjid Nurul Hidayah. Mugi-mugi rawuh kita sedaya dados lantaran kita sedaya dipun kumpulaken kalih Allah wonten mriki, dipun kumpulaken malih mangke teng swargane Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken, melanjutkan ingkang kita waos wonten pertemuan saderengipun ingkang berkaitan kalih niat kita ketika memakmurkan, meramaikan masjid. Nggih. Sesuatu ingkang sangat kita niku berbahagia adalah bahwa kita dipun paringi kalih Allah rahmat, dipun paringi pitulung saged memakmurkan masjid. Memakmurkan niku napa? Makmur niku meramaikan. Nah, ngramekno masjid. Bengok-bengok niku nggih ngramekno, Pak. Nggih, meramaikan niku menggunakan masjid. Jadi ramainya masjid niku menunjukkan ada syiar di dalamnya. Nggih. Menampakkan syiar agama niku merupakan tanda bahwa kita niku min taqwal qulub. Wa may yu'azzim sya'airallah, orang-orang yang menampakkan syiar agama Allah itu merupakan bentuk ketakwaan hati kita. Jadi wong sing menampakkan syiarnya agama niku dianggap orang-orang yang ada takwa di dalam hatinya. Nah, makanya ngeramekno masjid niku nggih menggunakan masjid untuk ibadah, menggunakan masjid untuk zikir, menggunakan masjid untuk wiridan dan seterusnya, niki merupakan bentuk syiar kita, bentuk usaha kita untuk menampakkan syiarnya agama. Nah, makanya kita ngadah masjid niki nggih pantes lek diramekno. Mboten mek dibangun tok. Dibangun nggih diapiki nggih, tapi nggih kudu diramekno. Nggih alhamdulillah dalu niki kita dipun paringi pitulung kalih Allah diparingi pitulung kangge meramaikan masjid niki. Ya, makanya termasuk apa-apa yang berhubungan dengan maslahatil masjid, termasuk meramaikan masjid niku diperbolehkan menggunakan uang yang
ada kas yang dimiliki oleh masjid, kaya tuku jajan nggih. Ben wong gelem teko niku jenenge ngramekno masjid. Iki lek ana jajane gak ana sing teko. Lah iki anake dhuwit kas masjid oleh apa gak digawe angsal. Dadi duwike masjid digawe tuku napa jajan ben napa wong gelem teko niku termasuk angsal. Niki termasuk bagian dari meramaikan. Termasuk misalkan yotrane masjid digunakan untuk ngadakno pengajian ben masjidnya rame. Niku nggih angsal. Niki berarti bentuk saking makmur, memakmurkan. Makmur niku meramaikan masjid. Nah niki angsal. Tumbas rukuh ben wong lek salat teng riku seneng nggih angsal. Rukuhe wis kepuh oleh seminggu diumbahno nggih duwe masjid nggih angsal. Niki lek wonten rukuhe nggih. Wonten lemarine tok niku ketoke. Nggih, ditumbasaken ruku-ruku sing sae. Iki lek wis elek dijokok di napa jenenge di kekno wong sing mboten gadah niku nggih angsal. Niku nggih bagian saking meramaikan masjid. Jadi untuk kebutuhan napa tukokne sabun, gawe jedinge masjid ben wong seneng. Aku seneng nang masjid kono apa ning kono ki jedinge resik. Dadi mbayari orang untuk ngresiki masjid niku angsal. Nggih, empun mek dikai pesangon elek-elekan malah gak patek resik. Nggih sing genah. Jadi misalkan bayaran nek kesenang toko pira? 700.000 ya 700.000 pun mek dikai sabun karo odol tok. Nggih. Nggih malah gak tenanan wong ning kono, mboten tenanan. Dadi engken lek onten biaya napa onten bayaran yang pasti niku mangke malih semangate gedhe. Nggih, tapi nggih malih hukume wajib resik-resike nggih. Lah mboten napa-napa niku uang masjid niku digunakan untuk biaya bayaran orang yang membersihkan niku termasuk bagian dari memakmurkan masjid. Angsal nggih. Angsal iki bayarane pinten marbote? Mboten wonten nggih. Wonten nggih. Wis pokoke wonten terus pantes ngoten lho, pun elek-elek nemen nggih disesuaikan. Lek misalkan napa jenenge kerja napa jenenge lek sak tukang niku lek sedina 100.000 misalkan nggih. Lah niku lek misalkan lek kerjane setengah hari nggih 50.000. Lek misalkan kerjane niku seprapat dina nggih 20.000. Lek ping sak wulan pinten lek ping 30 lek 20.000 ngoten. Lek ampun 750 nggih. Nah niku wis pantes nggih. Dadi misalkan kerja petang jam, 3 jam, 750 nggih, pantes nggih lek ngoten saged resik masjid. Mosok kula niku kadang-kadang syukur ningali masjid niku jedinge mboten pantes ngoten nggih. Jedinge masjid jarine an-nadzafatu minal iman. Sing duwe an-nadzafatu minal iman niku lek wong Islam nggih. Tapi napa kok jedinge masjid reget? Iki jane jedinge wong Islam apa duduk? Ngoten nggih. Lah niki sing sae di masjid niku mboten namung napa jenenge mboten namung ketok bangunane indah tapi masjidnya kok napa jedinge kok mboten sae niki nggih mboten pas. Nggih kudune masjid napa jedinge masjid niku sing resik, banyune sing penak, lek perlu ana sabune, lek perlu dikai wangi-wangi. Dadi wong niku arep aku tak nang masjid kono, napa nang masjid kono soale jedinge resik, jedinge penak. Jenengan nek lunga nang ngene perjalanan niku golek masjid sing ditingali napane riyen. Jedinge, aja nang masjid kene jedinge gak penak mesti ngoten nggih. Lah niku dadi niku ndadekno memakmurkan niku bagiane nggih niku. Termasuk bagian memakmurkan masjid. Jeding sing penak, banyu sing resik, sing lancar niki bagian saking memakmurkan masjid. Mboten mek teko napa jeneng mek teko salat tok mboten, termasuk ngresiki niku bagian saking memakmurkan masjid. Nggih. Lajeng napa Allah niku menjanjikan, jadi niat kita untuk datang ke masjid, niat kita membersihkan masjid, niat kita hadir duduk-duduk mek lungguh-lungguh tok niku nggih bagian teko memakmurkan. Pokoke aja mek digawe napa urusan nyang-nyangan brambang nang masjid mboten. Nggih. Dadi nang masjid iku nggih
masya nglumpuk, ketok jagong, ketok rame, guyub niku guys, niku bagian memakmurkan masjid. Nah, kita berniat untuk memakmurkan masjid. Liyakuna mimman syahidallahu lahu bil iman. Agar kita itu menjadi orang yang dipersaksikan oleh Allah sebagai orang yang beriman. Ngeten. Allah niku menyatakan bentuk salah satu ciri orang yang beriman itu adalah ketika orang itu memakmurkan masjid. Sampai-sampai Kanjeng Nabi ngendikaaken ngeten. Idza ra'aitumur rajul ya'tadu al masjida fa ashhidu lahu bil iman. Kanjeng Nabi ngendikaaken, lek awakmu iku ndelok wong lanang kok dia itu datang ke masjid, maka persaksikan bahwa dia adalah orang yang beriman. Jadi wong teko nang masjid itu wis ciri-ciri dia itu punya iman. Karena apa? Karena Allah ngendikaaken innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Orang-orang yang memakmurkan masjid itu hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhir. Jadi ciri-cirine wong iman nang Allah, iman nang hari akhir nggih niku orang itu memakmurkan masjid. Wa qala sallallahu alaihi wasallam innama ummaru buyutillah hum ahlullah. Kanjeng Nabi ngendikaaken orang-orang yang meramaikan rumah-rumah Allah niku disebut dengan ahlullah, keluargane Gusti Allah. Nah, kenapa kok Allah menyebutkan keluargane Gusti Allah? Sebab ngeten, lek misalkan disebut sebagai masjid niku sebagai Baitullah, masjid niku lek disebut dengan Baitullah. Baitullah niku bahasa Indonesiane rumahe Gusti Allah. Wong sing ngramekno masjid berarti keluargane Gusti Allah. Lah lek wong kok dadi dianggap keluarga, niku berarti ada jaminan dari Allah bahwa dia akan mendekat dengan Gusti Allah. Dekat dengan Gusti Allah niku penting. Makanya ketika Fir'aun niku menjanjikan kepada orang-orang ahli sihirnya yang akan melawan Musa, niku janjine nanti kamu kalau bisa mengalahkan Fir'aun termasuk muqarrabin, orang-orang yang dekat denganku. Nah, niku dekat dengan Fir'aun niku penak zaman niku. Karena dia akan nggih pokoke wong niku lek dekat dengan orang penting niku penak. Misalkan jenengan niku ndek urusan karo polisi. Tibae jenengan cedhek karo jenderal polisi. Kira-kira penak napa mboten? Penak. Wis mesti lewat. Jadi ketika kita dekat dengan orang yang punya orang yang penting niku penak. Sama apalagi nanti kita itu dekat dengan Allah. Akhirat niku urusan swarga, urusan neraka niku urusan dengan Malikal Mulki, urusan dengan Allah yang maha rajane raja. Lah ketika kita berurusan dengan rajanya raja, maka yang paling penak urusannya adalah orang yang dekat dengan Gusti Allah. Lah Allah sudah menyatakan bahwa orang yang Kanjeng Nabi menyatakan bahwa orang yang meramaikan masjid itu disebut dengan ahlullah, keluargane Gusti Allah. Lek keluarga mesti gampang. Keluargane Gusti Allah. Lha ora keren. Keluargane mek keluarga presiden ngoten mawon sik. Engko lek engko presidene wis mudhun ya sudah keluargane presiden meneh. Tapi lah Allah ndak ada berhentinya. Selamanya dia menjadi Tuhan, ndak ono mandek. Makanya kalau kita meramaikan masjid, kita itu dianggap oleh Allah sebagai keluargane Gusti Allah. Nah. Wa Abdullah bin Umar qol yunadi al-munadi yaumal qiyamah aina du'at syams. Sayyidina Abdullah bin Umar niku ngendikaaken nanti pada hari kiamat itu ada panggilan. Mana orang-orang yang menyembah matahari? Itu nanti akhirnya fayuta bil muadzini, akhirnya didatangkan. Nanti
wong napa jenenge penyembah matahari didatangkan, penyembah napa niku penyembah api didatangkan. Terus ada pemanggilan lagi. Nek kaya tenggene stasiun bandara niku ana panggilan-panggilan nggih. Lah nek ning akhirat nggih ana panggilan-panggilan. Mana yang mau ke Jakarta niku lek tenggene anu nggih, tenggene sepur. Perhatian ngoten niku nggih. Mangke teng akhirat nggih wonten panggilan-panggilan. Summa yunadi aina jirani. Terus kemudian Allah memanggil, mana tetangga-tetanggaku, orang-orang yang dekat denganku. Terus malaikat bingung, fayaqulu al malaikah wa may yambaghi ayyakuna jaran. Mana orang yang pantas disebut sebagai tetangganya Gusti Allah, orang yang dekat dengan Gusti Allah. Fayaqul, terus dipun ngendikaaken, kok gak teko-teko. Nah, diceluk gak teko-teko. Terus akhirnya dipanggil malih, aina ummaru masajidi, mana orang-orang yang meramaikan masjidku. Nah, mana orang-orang yang meramaikan masjidku. Terus kemudian fayursyauna an-nuru wa yajlisuna ala manabirin minan nur. Akhirnya datanglah dengan cahaya yang begitu banyak, dinaungi oleh cahaya. Terus mereka kemudian duduk di napa jenenge, di mimbar-mimbar yang terbuat dari cahaya. Nah, niku orang-orang yang meramaikan masjid. Nah, makanya penting kita niku berniat. Nah, berniat ketika kita datang ke masjid, napa timang masjid? Meramaikan masjid. Nah, meramaikan masjid ini penting. Jadi ketika kita meramaikan masjid niku nggih kita gunakan untuk napa perkara-perkara yang diridhoi oleh Gusti Allah. Nah, makanya kadang-kadang kita niku berpikir ngeten. Napa masalah kita sehingga kita niku tidak mau beribadah kepada Allah. Nah, nggih. Kok ana wong ndak mau beribadah, makanya sampai jengkele. Nabi Ibrahim niku singen berkali-kali mendoakan sampai ketika ada orang kok orang itu dikasih nikmat oleh Allah gak mau beribadah. Niku sampai ngeten teng Gusti Allah, ya Allah, bunuh saja orang itu. Pateni ae ya Allah. Ana wong dikai nikmat kok gak gelem ibadah. Ana wong dikai nikmat kok gak gelem ibadah. Pateni mawon ya Allah. Ngoten nggih. Niku Nabi sinten? Ibrahim. Makanya ketika Nabi Ibrahim niku nggak ada putra, niku nggih dicoba kali Gusti Allah. Awakmu lak anu duwe anak, saiki patenono anakmu. Nah, nggih. Napa kok kon mateni anake? Soale berkali-kali Nabi Ibrahim niku ketika melihat orang yang maksiat kepada Allah niku kan mateni mawon. Lah Allah ngendika ngeten, anggite aku ya ora susah kon mateni hambaku iku. Aku iku sayang maring hambaku, lah mbok kon mateni. Saiki cobaan awakmu mateni anakmu. Nah, ngoten nggih. Lah niku napa tes-tesane Gusti Allah dengene Nabi Ibrahim. Nah, maka ketika kita niku diberikan nikmat, niku napa masalahnya sehingga kita niku mboten purun ibadah. Ngeten gambarane. Lek misalkan wonten tiyang niku kerja. Nggih, kerja misalkan bayarane lek nukang niku bayarane pinten? 100.000 misalkan nggih. 100.000 110. Niku kerjane mulai jam 7 sampai jam 4. Nggih, jam 7 sampai jam 4. Dikon lapo ae manut nggih. Pak iki kok dilepo model ngene, sing iki dikedhuk ndek kene, sing iki ngene. Niku manut nggih. Tukang niku manut nggih kali seragane. Manut. Bayarannya pinten? 100.000 jam 7 sampai jam 4. Nggih. Bayaran sak monten niku manut. 100.000 niku manut teng ngene juragane. Lah sakniki kita niku diparingi kalih Gusti Allah nikmat. Nah, nikmate napa kathah. Misalkan kita diparingi mripat saged mresani, kuping saged mirengaken, tangan saged obah.
niku lek kira-kira dibayar, diuangkan, larang napa mboten? Larang. Nggih. Wong misalkan mboten saged kedep, ngoten niku kira-kira entek piro nang dokter? Nggih. Wong gak iso ngentut nih misalkan nggih. Wong gak iso ngentut niku kira-kira nang dokter diapakno gitu. Dioperasi. Cobi dipun paringi nikmat kados ngoten. Kok isih gak gelem ibadah? Lah niki wonten masalah nopo? Nggih, untung mawon Gusti Allah niku sanes juragane tukang. Cara Gusti Allah niku modele kaya juragane tukang, niku wis dipecat. Nggih. Mangkane pantes Allah niku berkali-kali niku sakjane pengin ngadab menungso niku pengin. Jadi bahkan bumi niku lho nggih. Laut, bumi niku sering kali protes di Gusti Allah. Ya Allah, wong-wong niku lho ngadeg nok bumine jenengan. Ngideki lemahe panjenengan. Kok orang itu bermaksiat kepada panjenengan di tanah yang jenengan berikan, yang jenengan bikin, terus mereka bertempat di tanah jenengan. Kok wong niku maksiat? Niki maksud kula ya Allah, tak delepno wong niku. Sampai bumi niku matur ngoten teng Gusti Allah. Tapi ya napa ojo. Nah, nggih. Seandainya Allah niku mboten gadah sifat Ghafurur Rahim, Ar-Rahmanur Rahim, niku kita niku gak kober urip. Manungsa niku mboten kober urip. Lah wong kita niku dikai nikmat kaya ngoten. Mek dikongkon salat niku pinten suwene salat niku? Nggih, katakanlah sak sembayangan 10 menit sak wiritane. Niku nggih, 10 menit biasa gak sampai lah. Pemane kesusu ngoten niku, alah 3 menit dadal wis. Kok cepet men apal. Oh, kadang-kadang kula niku ngeten nggih. Jenengan hitung ta lala, jenengan cobi maca Fatihah. Nggih. Maca Fatihah banter. Maca Fatihah banter, kali maca Fatihah alon, niku padha macane Fatihah. Lah kok lek alon kok malah cepet. Nggih, misalkan ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iki cepet nggih termasuk nggih. Lah ngoten niku lek wis rakaat 3 rakaat apa kok moro-moro rukuk. Nggih. Fatihahe cepet men malian. Niki bisa-bisa gak maca niki iso-iso. Nggih. Ah nggih, maca diwaca nggih. Kecepatannya sama. Ketika kita membaca dengan jahar, dengan membaca dengan sir, niku tetap bahasane membaca yaqra'u. Lah niku nggih ukurane pun cepet-cepet. Nggih ukurane ya ukuran maca dengan lisan. Lah niki mangke lek mboten cocok dengan aturan-aturan yaqra' maca, lah niki malih ilang sing perkara dadi rukun nggih niku membaca Fatihah niki malih mboten sesuai. Lek mboten sesuai malih mboten sah. Lah niki nggih. Nah, niki mangkane ketika kita diberi nikmat karo Gusti Allah rupa macam-macam niku nggih. Sampai wonten teng ngene salah satu hadis sing agak panjang niku wonten tiyang niku mboten beliau ibadah niku 500 tahun ndak pernah maksiat sama sekali. Ibadah suwene 500 tahun. Niku ketika mau dimasukkan surga, masuklah surga kamu karena rahmatku. Wis mlebu mergo rasa senengku nang ngene awakmu. Lah wong niku protes mboten ya Allah. Kula niku mlebu swarga gara-gara kula ibadah ting jenengan 500 tahun mboten nate maksiat. Akhire napa ya wis malaikat timbangen nikmatku karo ibadah sing dilakoni 500 tahun. Ternyata ya napa begitu ditimbang ibadah 500 tahun niku hanya sepadan dengan satu sisi telinga. Dadi 500 tahun niku lek diuangkan, nah, diuangkan dengan ibadah niku padha karo kuping sak sisih. Padahal nikmati Allah niku pinten kupinge? Loro, matane loro, irunge loro napa siji niki? Loro. Wong ana bolongan tengen bolongan kiwa nggih. Cangkeme durung liyan-liyane
Niki nikmat yang kalau diuangkan mahal sekali. Lawang kita mek dibayar 1.000 gelem kerja jam 7 sampai jam 4. Niki digawe nikmat sakmono kae kon sembayang suwene 10 menit sak waktu. Lek misalkan 5 waktu pinten? 50 menit lah, sak jam lah. Dari 24 jam yang Allah berikan, itu kita cuma disuruh bayar kon kerja mek sak jam. Ngono kok gak gelem. Nah, niki sakniki pertanyaannya, ono masalah opo kamu dengan Gusti Allah? Dibayar 1.000 kok awakmu misalkan kerja kok gak tenanan, ono masalah opo mbek juraganmu? Nah, misalkan ngoten nggih. Lah awakmu dikongkon salat mek sak jam dalam 1 hari 1 malam. Iki masalahmu opo kok gak gelem nglakoni? Lah niki kita kudu angen-angen. Nek kita niku ajeng napa aras-arasen nglakoni salat, ajeng aras-arasen ibadah, niku angen-angen ya Allah, dikai nikmat sakmene kae. Kok isik gak gelem? Kok sembayang si aras-arasen. Dikai nikmat sakmene kae. Kon sedekah kok isik aras-arasen. Kon ramekno masjid kok sik aras-arasen. Iki jane masalahmu apa karo Gusti Allah? Ngoten nggih. Dan iki kita niku kudu angen-angen terus. Angen-angen apa? Matur nuwun nang Gusti Allah niku. Dadi ibadah kita niku mek mergo niki mboten bayar. Mboten kita niku menggantikan nikmat niku mboten cukup. Ibadah kita niku mboten cukup gawe bayarin nikmate Gusti Allah, mboten cukup. Terus napa? Mek nyenengno nang Gusti Allah. Mek nyenengno tok ben Allah niku ridho. Oh tak kongkon sembayang ya wis aku seneng. Lek wis seneng tak kei rahmat, tak senengno. Lek awakmu kok nulung wong ya tak tolong. Mek ngoten tok Allah niku. Mboten njaluk bayaran rupa salat mboten. Allah niku mboten butuh salat kita. Tadi kita niku mek ben ketok awake dhewe niki butuh nang Gusti Allah, ben ketok awake dhewe niku hamba, ben ketok wong sing manut nang Gusti Allah, ya wis dilakoni. Mek ngoten tok. Wan Anas bin Malik anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha tabaraka wa ta'ala yaqul inni la ahamma bi adabi khalqi fa idza nadartu ila ummari buyuti wal mutahabbina fiyya wal mustaghfirina bil ashar asrafa anhumul adab. Saking Anas bin Malik, saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau ngendikaaken, Allah niku pernah Allah pernah berfirman, inni la ahamma bi adabi khalqi. Saya itu sakjane arep nyiksa hambaku. Saking napa jenenge Allah niku kadang-kadang ya nggih Allah niku syadidul adab. Allah niku nggih duwe napa jenenge duwe iradah, duwe karep, duwe kudrah, duwe kuwasa. Allah niku saged memberikan azab. Nggih kadang-kadang Allah niku pengen mengadab wong niku nggih pengen. Delok ndableke menungso niku kadang-kadang nggih pengen. Tapi fa idza nadartu ila ummari buyuti, ketika saya melihat orang-orang itu meramaikan masjid, tak delok lah kok wong-wong ki masjid sik panggah rame. Tak delok wong-wong ku isik jamaah nok ngene masjid. Terus ditingali malih wal mutahabbina fiyya, dan orang-orang yang saling mencintai karena aku. Nggih. Dadi jenengan iki rawuh teng mriki. Niki lak mergo sak lintune memang mau ke masjid, mau jamaah, mau majelis taklim, nggih mergo lak seneng. Seneng ketemu konco, seneng ketemu Pak Fauzan. Lumayan timbang ngrungokne bojoku yang ceripis di omahe. Enak ning masjid lungguh oleh jajan, ngantuk-ngantuk ritek ra apa-apa gitu. Saling mencintai. Jenengan rawuh niki mesti mergo saling mencintai. Lek misalkan jenengan ana sing disatru. Misal, iki tang masjid lah awang-awangan nggih. Engko rono ketemu wong iki meneh. Nggih. Niki ndadekno ketika kita niku rawuh teng mriki, kita niku mesti ada rasa saling mencintai. Niki ndadekno Allah niku seneng.
Nggih, wong ramekno masjid niki Allah malih seneng. Wong saling mencintai karena Allah niki Allah nggih seneng. Nah. Lajeng kemudian sinten malih kok ndadekno Allah niku gak sida memberikan azab. Wal mustaghfirina bil ashar, orang-orang yang istighfar di waktu sahur. Wah niki sing paling mangane penting niki. Napa wiritan sing paling sae diwaca nalikane sahur? Jenengan lek ngiling-ngiling lek dawa angel nggih, istighfar. Nah, di jenengan tangi sadurunge subuh, lungguh-lungguh astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Misalkan subuh jam sekawan katakanlah nggih, jam sekawan. Jenengan tangi jam 4 kurang 15, napa jam 4 kurang 10. Misalkan saged salat jenengan salat, wis rong-rong rakaat. Manten-manten napa wis wegah salat meneh maca istighfar astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Niku wal mustaghfirina fil ashar. Orang-orang yang istighfar di kala sahur. Niki azab Allah itu nanti dengan adanya orang-orang yang ngoten-ngoten niku. Ya napa ngendikane Gusti Allah? Asrifu anhum al-adab, maka saya pindahkan, saya cabut adab yang mau saya timpakan kepada orang-orang yang demikian. Nanti ana wong pokoke lek wong sik gelem ngramekno masjid, wong sik gelem napa saling mencintai karena Allah, wong sik gelem istighfar ketika waktu sahur. Niki Allah tidak jadi memberikan azabnya. Nah, ngoten niki mangkane wonten Imam Lebon Salam apa Imam Ahmad niku suatu saat sanes salah satu ulama ngeten mawon niku nggih biasa to lek kiai niku lek wong sambat tak mesti biasa nang kiai nggih. Mangene kaya kiai kadang-kadang cepet mati niku gara-gara kakean wong sambat nggih. Wong gak duwe dhuwit sowane nang kiai, bojone minggat nang kiai, napa nomale anake ndablek nang kiai, napa nggih panenane gak lancar nang kiai, tokone sepi nang kiai. Iki jane wah kadang-kadang kula pikir wong-wong iki gak adil. Nggih mboten profesional ngoten lho. Kudune wong niku profesional. Lek gak duwe dhuwit nang bank, lek lara weteng nang dokter, ngoten nggih. Napa jenengan nek gak duwe dhuwit kok gak nang dokter, padahal doktere sugih-sugih. Nggih. Tapi sembarang nang ngene kiai. Nah, ketsingen jan ngoten niku, mboten sakniki tok ketsingen ngoten. Nanti mangkane sakniki kiai sik rame wong sambat niku encen urukane wong dhisik kira-kira nggih, urukane wong dhisik. Lah, niku ngeten. Wong ana wong gak duwe anak terus sok matur nang kiai. Ana wong napa jenenge paceklik gak panen nang kiai. Lah ternyata semua wong sing sowan niku jawabane padha. Ngekehno istighfar. Kula kok ngeten yi, wis sing akeh istighfar. Kula kok ngeten yi, wis sing akeh istighfar. Kula kok ngeten istighfar. Lah akhire santri niku tangkret, "Yi, santri sing nderekaken yaine, ket wau jenengan kok resepe padha ae." Nah nggih. Cara jenengan gawe obat niku nggih. Lorone sembarang kok obate pancet. Nah nggih. Nggih lek jenengan nang dokter nang model ngono kira-kira meneh bali nang dokter iku lho mboten. Mboten, mosok lara panu karo lara ngelu, karo lara weteng obate pancet amoxicillin. Nggih. Kira-kira nggih mboten masuk akal. Akhire santri niku tangket napa oyi kok obate kok padha mawon. Lho, iku dawuhe Gusti Allah. Dawuhe Gusti Allah niku bahwa apapun masalahmu itu adalah istighfar obatnya. Nah, istighfar niku semua permasalahan niku adalah bisa jadi, nggih bisa jadi. Semua permasalahan itu bisa jadi gara-gara dosa kita. Dosa niku kadang-kadang ono sing nanti diserantikan oleh Allah azabnya di akhirat, bisa jadi disegerakan di dunia. Lah bentuk disegerakan di dunia itu nggih macam-macam. Bisa jadi misalkan ketiadaan berkah dalam rezeki.
bisa jadi dalam ketiadaan napa jenenge keharmonisan keluarga, bisa jadi napa seretnya rizki, bisa jadi sulitnya orang itu napa dalam belajarnya, atau sulitnya orang itu dalam pekerjaannya. Niku bisa jadi disebabkan karena dosa yang dilakukan. Lah, otomatis dosa itu, apalagi dosa kepada Allah, itu bisa dihapus dengan taubat. Di antaranya taubat adalah dengan membaca istighfar. Nah, makanya ada orang yang mewiridkan, melanggengkan baca istighfar, niku tidak ada satu pun hajatnya tidak dipenuhi oleh Allah. Jadi jenengan lama siapa tuh astagfirullahaladzim apa nggih? Nggih apa? Nggih, mosok ngene nek ngrepek. Nggih. Nggih, astagfirullahaladzim semerep artine nggih. Astagfirullahaladzim, saya memohon ampun kepada Allah yang Maha Agung. Ngoten nggih. Niku aku njaluk sepura ya Allah, njaluk sepura ya Allah. Jenengan misalkan padha-padha menungsone mawon nggih. Lek jenengan njaluk sepura kok bolak-balik, niku kira-kira nggih disepura napa mboten? Sepura. Apalagi kepada Gusti Allah. Allah niku mboten kaya menungso, Allah niku gampang. Gampang nyepura mboten kaya menungso. Menungso niku lek salahane titik gampang nyepura, lek salahane gede angel. Yo tak sepura, tapi sapi sak kandang yo gak sepura, angel ngene nyepura iki. Sapi sak kandang didol karo anake nggih. Nah, niku sinten ceritane napa wong sukses hanya karena napa dalam satu hari mendapatkan 200 juta. Nggih, nanem padi dalam satu hari dapat 200 juta. Dodol pari sak sawahe. Nggih, oleh wae lah. Niki makane gak disepuro ngoten niku karo wong tuane akhire. Nggih. Jadi niki kalau dengan Allah itu subhanallah. Allah itu begitu mudah memberikan ampunan. Sampai wong dosa selama 100 tahun gampangane. Kok dia bertaubat? At-taib minadz-dzambi kaman la dzanbalah. Orang yang bertaubat dari dosanya itu seperti orang yang tidak punya dosa. Dan niku lho Allah niku begitu murahnya dalam memberikan ampunan. Makanya Allah itu punya status Ghafurun Rahim. Allah niku Maha Pengampun, Maha memberikan welasnya. Nah, niki napa yang perlu kita niku bersyukur terus ning Gusti Allah, dan kita niku harus terus membaca istighfar. Nah, gara-gara istighfar itu akhirnya apa? Asrifu anhumul adab. Saya pindahkan, tidak jadi saya memberikan adab kepada orang tersebut. Wa fi riwayatin idza nadartu ila ummaril masajid bi dzikri wa julasail Qur'an wa waladanil Islam sakana anhu dzalika ghadabi. Ketika saya melihat orang-orang yang meramaikan masjid dengan zikir kepadaku. Nah, zikir wong teng masjid niku lan apa sih? Zikir nggih. Zikir mari salat wiritan niku nggih zikir. Sadurunge salat pujian nggih zikir. Lah wa julasail Qur'an, dan ketika saya melihat orang-orang yang duduk untuk Al-Qur'an, wong darusan, wong ngaji Quran, TPQ nggih. Wa waladanul Islam, dan anak-anak Islam. Ono arek cilik-cilik kok anake wong Islam. Gara-gara itu sakana inda dzalika ghadabi. Karena hal itu semua marah saya itu jadi hilang. Sakjane Allah kadang-kadang nggih jengkel. Delok prilakune menungso. Oleh ana dung ruduk gathik undangan. Azan bolak-balik ora ana sing teko. Ngene iku jane cara Allah ngoten nggih pantese nggih muring-muring. Tak celuk gak teko-teko, diceluk kendang teko. Sakjane Allah nggih ngoten nggih pantese muring-muring. Tapi ngoten niku karena Allah niku mau marah. Begitu melihat ana wong sik panggah ngramekno masjid, ana wong sing zikir, ana wong sing lungguhan napa? Ada orang yang membaca Al-Qur'an, deres Qur'an, wong ngaji Qur'an.
Ngen sing matur nuwun ana TPG barang ngoten niku. Niki menghindari ghadabe Gusti Allah. Wong-wong sing gak sembayang kudune matur nuwun nang wong sing sembayang. Nggih. Napa sakjane niku sing marai muring-muring ya wong sing gak sembayang ngoten niku. Tapi mergo ana wong sing sembayang niki nolong akhire gak sida ana azab. Ngoten nggih, gak sida ana ghadab. Nah, niki penting. Wa fi riwayatin fa idza nadartu ila ahli al-ju' wal atas min ajli sarraftu anhumul adab. Tengene riwayat lain ketika saya melihat Allah ngendikaaken ada orang-orang yang lapar dan orang-orang yang haus min ajli maksudnya kan orang-orang yang berpuasa. Maka saya menghindarkan azab dari mereka. Jadi tertibake sing marakno Allah tidak memberikan azab niku ya wong poso barang. Dene wong poso pun jenengan lokne ae. Nggih. Oh, ono panganan enak malah poso nggih. Wong poso niku mergo Gusti Allah, mboten wonten sing mergo liyane Gusti Allah. Lek nggih penak poso niku. Luwe nggih. Luwe. Pun para hadirin sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken saderenge kula tutup menawi wonten ingkang dipun diskusiaken monggo. Mboten wonten nggih. Salajengipun an-niyatu as-sabi'ah. Niat yang ketujuh. Bagaimana kita niku ketika berada di masjid. Nah, nopo niati kita niku datang ke masjid. Yanwi al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar liyakuna min khawasi ibadillahil ladzina ba'u anfusahum li talabi mardatillah. Fatatihi al-bisyarah ghadan min Allah min indillahi kama qala al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah wa basyiril mu'minin. Orang-orang mukmin nggih. Orang-orang mukmin niku nanti di akhirat itu diberikan bisyarah, diberikan kabar gembira. Bisyarah niku no, mangane lek teng mriki jenenge bisyarah niku biasanya dadi bahasa kangge sangu. Biasa ana kiai ngoten ki bisaroe pira? Bisyarah. Bisyarah niku napa janji kegembiraan. Napa janji kegembiraan? Maksud engko lek wis nrimo dhuwit lak seneng. Nah niki mangane jenenge disebut dengan bisyarah. Lah orang-orang mukmin niku dicirikan oleh Allah di antaranya nggih niku al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar. Memerintahkan kebaikan dan mencegah dari kemungkaran. Memerintahkan kebaikan dan mencegah kemungkaran. Dadi budal nang masjid niat amar ma'ruf nahi mungkar. Lho, pundi amar ma'ruf nahi mungkare? Lho, nang masjid kok amar ma'ruf? Perintah niku adalah yang paling mudah dengan contoh. Nah, nggih. Wong lek ngongkon karo ngejak niku efektif pundi? Ngejak kali ngongkon niku beda nggih. Beda. Wis budal nang masjid. Kali ayo melok aku nang masjid. Nah, kira-kira efektif pundi? Ayo melok. Jenengan duwe anak. Kono nang masjid kono, aku sik ndelok TV. Nah, iki Mbak Andin iki urung mari ya mene iki. Nggih, Mbak Andin durung mari. Wis kono budal nang masjid. Niku kira-kira bocah niku dikongkon ngoten kaya moro-moro TV dipateni, ayo melok nang masjid. Kira-kira paling mandi sing pundi? Sing ayo. Lah, berangkat niku sama dengan napa lisanul hal asahun min lisanil maqal. Ucapan yang perintah dalam bentuk perbuatan itu lebih kuat, lebih bernilai daripada perintah yang hanya berupa lisan. Nah, jadi ngongkon karo ngejak itu jauh lebih efektif ngejak. Nah, dengan kita budal niku podo karo kita memerintahkan untuk berbuat kebaikan. Lah mangane budal nang masjid niku podo karo amar ma'ruf nahi
mungkar. Nah, kita niatkan ketika kita berangkat ke masjid adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Terus siapa lagi yang dicirikan oleh Allah dalam Al-Qur'an sebagai orang-orang mukmin? Wa basyiril mu'minin. Nah, al-mu'minin itu adalah niki napa? Isim. Ya, isim niku berarti tidak pakai waktu. Jadi tidak pakai waktu niku nggih wis dipastikan orang itu iman. Lah niku dicirikan malih wal hafizuna li hududillah. Orang-orang yang menjaga terhadap janji-janji atau batasan-batasan Gusti Allah. Nanti dikai batasan, dikai janji-janji. Kita dikai batasan, masjid makmurno, salat lakonono, napa jeneng zakat tunaikan, puasa lakukan. Dengan begitu wabasyiril mukminin, akan diberikan kabar gembira oleh Allah kepada orang-orang mukmin. Nah, kegembiraan niku ada mulai di dunia dan kegembiraan di akhirat. Nah, pun dikira basyiril mukmin namung teng akhirat tok. Di dunia niku nggih diberikan kegembiraan. Kegembiraan di dunia niku nggih macam-macam bentuknya. Tidak hanya harta yang banyak, ati sing tentrem, nggih, keluarga yang indah, yang harmonis, konco-konco sing api, niku nggih bentuk basyir, bentuk kegembiraan. Napa nih artine lek orang punya harta banyak tapi keluarganya tidak bahagia? Napa artine orang niku napa jenenge uangnya banyak tapi tidak boleh makan segalanya? Enak awak-awak ngeten iki nggih. Yo ketoke gak patek duwe dhuwit tapi berkat sembarang mlebu. Disuguhi sate dadal, kei gule amblas, kei wedang kopi asat. Wis ngeten iki nggih bentuk nikmat niki. Wis niki basyiril mukminin. Niki bisa jadi insyaallah gara-gara kita niku terus-menerus ibadah tengene Gusti Allah. Pun muga-muga kita sedaya termasuk orang-orang yang selalu diberikan oleh Allah kemampuan untuk taat kepadanya, selalu diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dijaga oleh Allah dari perbuatan-perbuatan yang tidak pantas, dan semoga kita semua niki dipun akoni sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sedaya mekaten ingkang saged kawula aturaken sepuntene wonten kirang langkunge monggo kita akhiri kanthi waosan suratul Fatihah, dilanjutkan kalih doa kafaratul majlis ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala ma nawasala fi shalih wa ila hadna nabil Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.